ilmu kulo sak piro, popo sak piro. Nah kulo mboten iso maca, mboten iso nulis, ditakoni peletakan batu pertama neng ndi. Eh lah iku iso jawaban ning blakune iku lho. Engko nek medhun iki tahe lah iku tengerono ngono iku. Ya aku biyen ning mulaine kok ngono, engko sesuk tengerono lah iku jenengane makom Ibrahim ngono iku. Lah Mbah Mail teng pundi Mbah? Lah Mbahmu Mail sebelah kono iku, engko nek medhun tengerono ya jenengane Khidir Ismail. Lah Mbah Hajar ning ndi, Mbah? Lebamu kajar pentol kono karo pentol kono iku engko tengeroro kae sofa marwa. Lah ling balangi setan nengku tiba dibalangi setan nengku sawati siji loro telu kono iku. Sesuk nek mudun ya tengerono kabeh cek gak ribut meneh. Oh nggih. Nek Ka'bah niku asline ngene sinten to Mbah? Dudu tekku iku nek Mbahmu Adam nang wonge ning kono lho takonono. Nah Mbah niku napa iku biyen tengerku wong aku medhun ka langit kuwatir ora iso mule tak tengeri terus disebut Allah inna awwala baiti wudi alin nasi lalladzi bi bakatamu barokah. Eh lha nek Jabal Rahman niku napa Mbah? Ah ono oh, ae. Napa Mbah? Yo ojo ngono tak kok iku aku sungkan napa? Ya tuku cintaku karo Mbahmu awake. Wis pokoke ngene sesuk nek mudhun cek gak ribut maneh nang tengerono lah. Sa anak putumu, sa umatmu sesuk ajaen napak tilas supaya ora kelangan asal usule menungso mula sesuk mula diwajibke ro Allah. Akhirnya terus medun dikengken nglakoni ibadah haji. Apike ngene carane Islam niku. Lah begitu Nabi Muhammad niku ngerti nek sing bubak alas Mekah niku Nabi Ibrahim. Ya mula Nabi Muhammad itu bendino kama sholai ta'ala sayyidina Ibrahim dongakno Nabi Ibrahim. Bahkan seanak putune didongakno wa'ala ali sayyidina Ibrahim. Lu mulai Islam ini indahnya luar biasa. Karo Mbah Buyute sing wis dongak sing wis gawe ke ya didongakno. Karo dulure ya ndongakno senajan Yahudi Nasrani ana sing ora melu ya didongakno. Lha mulo kiai-kiai sepuh niku nek kongkon muni hancurkan Yahudi ngono ya ora melu-melu ki. Kecuali sing anyar-anyar niku kadang cok panjeneng sik gleleng-gleleng. Nek kiai-kiai tuwek-tuwek niku ndi to ana nang hancurkan Yahudi. Meneng ae ki. Sing anyar-anyar sing ustaz-ustaz iki kok ribut mawon. Save Palestina. Lha ngadil iki lho urip ning donya. Yahudi karo Islam niku wis dipisah kiblate ora apa. Padha, tapi nek urip padha ning donya nek mesti saling membutuhkan. Nah, buktine napa? Lunga haji. Sampeyan lunga haji, ibadah haji, sing gawe pesawat sapa? Yahudi. Nek ora ana Yahudi nggih pesawat sampeyan nglangi.